Wilujeng dalu, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem sedayanipun warga dusun Telocor, Desa Kedung Pelem. Leres nggih Bapak Ibu. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem Bapak perangkat ugi Bapak Lurah boten supe dalam aturaken kagem sedayanipun sabu yang hadir di sini. Selamat malam. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Sumawa Kang Mas diparingi berselintutan. Delewong bareng-bareng Budi Wijaya iki ada bang dikasih lagu berselintutan yang lagi berselintutan. Deno sayang kancen salahku saikine terus terang sliramu gawe kane kakang yo among sebranan raka anggap temenan kok kebablasan. Sujono Pamungkas idolaku. Tidak ada menok pulang dari terima kasih. Sumpah hatiku sumpah. Tak pikir aku tambah jodoh. Tresno ning ati kemas wis lejani loro ati ditinggal seorang diri. janjiku suci tertanam dalam hati. Akan ku pegang janji setiamu, jangan sampai bohongi aku. Salah isi hatiku, aku tresno sliramu. Budi Wijaya seneng aku. Juga ada Delewong calon Trio Irama Jos. mahul.
Ku saja kepadamu kawitane kakang yo among sembrangan rata anggap temenan kok kebablasan Biasanya DM-an. Saya sepurane tindakan Dimas. sepurane sayang WA kan? Super, super hatiku super. Tak pikir-pikir, tak pikir-pikir, tak tambah jodoh. Tresno ning ati, kan wis berjanji loro ati ditinggal seorang diri. nyebar jodohe koro Bosa sabar aku janjane koreko yang setia takkan pernah sirah janjiku suci tertanam dalam hati Dan lupakan janji setiamu, jangan sampai bohongi aku. Katakanlah isi hatiku aku tresno bersiramu Berselintutan yang menok Wulandari Nggih, kali kula piyambak nggih kali Mas Sujono Pamungkas idolaku. terima kasih Anyar iki pokoke. Anyar. Nek ana Mas Sujono Pamungkas idolaku, itu tekku. ya, terima kasih Gino Nggih. alhamdulillah Nggih, Mas. mungkin nggih kula nggih baru kali ini Baru kali ini? nggih teng dusun desa Telocor Desa Telocor. agak jauh banget pokoknya Nggih, tapi alhamdulillah Mas kali ini nggih kata matur sembah nuwun sampun rawuh ten mriki ya. Terus wingi nggih wonten horeg nggih. oke napa Nggih. Oh. Lah saniki ganti ludruke nggih niki Acara. ludruk saking Jombang Mas. acara puncak sinar Nggih. ludruk dari Jombang Pun kaget Budi Wijaya ludruk masa kini. no. Selalu mengikuti tren. Enten apa niki Mas yang di belakang? Wijaya Videotron Nggih. nggak usah Hanya ngegas. Budi Wijaya yang punya. Asik. Nggih. Ingkang dipun pangarsani dipun pimpin panjenenganipun Abah Didi Di Purwanto. Piyantune Ramatama Baik hati dan tidak sombong. ciri khasnya nek kopiahe dibuka piyantune Gundul. nah iku Kalau foto enten wong gundul nggih niku. gini ku Terus tibake dadi Mas Didi, Mas. wong nyamar Lah nggih. Nggih niki pripun? nggih kula dapat informasi dari samping niki piyantune Ibu Kades Kapuri Oh. Miga Wonten Oke. nggih. Bu Lurah monggo Nggih untuk Ibu Lurah juga ibu-ibu PKK nggih menawi wonten nggih. nggih Menawi ngersakaken lagu campursari monggo Ibu Sarangan kali waturi. Bapak Kepala Desa nggih monggo. Oh nggih. Perangkat dusun nggih monggo. Nggih. Dikasih kesempatan loh nggih. Nggih Mas. Pundi niki piyantun Ibu? Ibu kepala desanya. Belum siap kelihatannya. Napa dereng siap? Jadi siap toh Bu. Mulai yo. Nggih. Iya. Mister Siap. Mendem toh. Mister Mendem toh. Beres. Kocokku, aku di plek yo gini. Oh nggih. Ujan nak Budi Wijaya ndek kene pisan sampeyan wis diplek. Awak dhewe. Nggih. Nggih. Monggo niki pripun Pripun, Mas? malih jenengan mawon kula. Nggih niki mau wonten bapaknya yang minta sambal kemangi. Sambal kemangi Yang di bawah situ mintanya napa? dari Mas Ali Sabu Nggih. Damean yang diminta tembange tatu.
Tatu. Abah Seger juga hadir dari Sidoarjo. Lambangan biasanya no Jambu alas. jambu alas. Ditunggu Bapak nggih. Nggih, Mas. Yuk, monggo. Yang diminta sambal kemangi riyen apa tatu? Oh. Ayo, niku pokoke bagian Mas Jono yuk. Loh, lah Bu Kadesnya dereng munggah kok Mister Mendung to, sayang. Oke, Gabil. Tenang dulu, saya. Ojo gondok to, sayang. Aduh. Monggo yuk. Ya, Sambal kemangi dulu. Nungguin ya. Jangan Sambal kemangi. Sambel kemangi. Kali piyantune panjenenganipun Nur Nggih, Fatimah. Mas Yono. Nah. Nggih, niki wau wonten tatu, nggih wonten jambu alas. Jambu alas. Nggih. Dugi sinten Mas Jono? Tatune saking Mas Ali Damean ning. Mas Ali Damean. Piyantune tadi di depan. Oh, Sudah lama di depan dia nggih. Sudah lama. mengikuti Budi Wijaya Oke, kemanapun oke. tampil. C, matur sembah nuwun. Adik mau nyanyi? Nyanyi apa?
Gimana pripun nih? Pripun? Pripun? Niku jenengan kok manggil adik? Nggih, adiknya pengen nyanyi Mas Jono. Oh ngoten. Nggih warga sini. Nggih. Mintanya perahu layar. Oh perahu layar. Nggih monggo dikasih dulu Delewung. Lewat di program Makasih. ini Jumang. Langsung disawer ya. Monggo yuk si kecil, monggo sayang. Iyo konco samono nggih nadae nggih. La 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 la. Ngoten nggih. Monggo yuk Delewung sikat. Budi Wijaya digoyangnya. Si kecil. Si kecil seperti si kecilku Dinda. Nggih, nggih hampir mirip. Mirip Kemoynya. Vokalnya ditata dulu sayang ya. Iyo konco. Ya udah sayang. Nggih, gampang. Insya Allah tahun zaman bulan berapa kembali lagi ke sini kok. Oh nggih. Bulan 10 kok terus nggih. Dapat bocoran dari pimpinan tadi sore Abae. Nggih leres Mas.
Yuk, sekarang dilanjut lagi. Yuk, monggo dari Damean. Kita kasih yuk. Tatu. Tatu. Oke. Hampir keprosot. Nggih, tatu semangga. Satu dua satu request dari Mas Ali Damean. Rafi sotak sawang nanging ning ati tansah kelingan manise janjimu kuwi ngelarani hati. Senadyan ati loro ning sing kuat nyangka tatu sing ana dada pari rasane yen eling kowe angel tambane.
terutama ning siapa iki Bang? Oh ning Nyatika. Gila Mas Jana. Suatu saat kalau ada request ini dirimu tak suruh ral dulu. Loh, Harus bisa. langsung PR. Ral dulu tuh zamannya sekarang kan main ral. Apa aku salah itu. Oke. Ya dari Pak Nur iku mau ada yang minta loro sesigar. Oke. Kita kasih kesempatan dulu nih, barangkali sudah berminat untuk naik panjen Bapak Kepala Desa. Nggih, sumangga Bapak Kepala Desa uga perangkatipun Nggih. menawi wonten sing jumeneng mriki lho, Pak. Heeh. Mosok mboten niku ngincipi saiti-saiti oh. Mau ketemu lho nggih. Lah nggih, Biji mau nang- tasik ten mriki. Aku kuatir meneh dirasani ning. Pripun nek Ora rasane? ditawani iku. Lho, mosok lho. pon tawa-tawa ket awet lho padahal. Nggih. Nggih, mosok kurang krasa nek tawa. Nggih. Pripun mboten nggih Pak nggih. Nggih. Yuk dulu dikasih jambu alas. Sumangga. Let's go. Sikat. Dari apa seger? Iki loh. Apa? Jambu alas. duwe bojo ana sarden iwake teri gendah sinden manas ke ati Sumpah ingat minggu tidak dikawin tekad ngati orang bakal luru ganti Sumpah wis janji arep saiku semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas do warna biru senajan bilang aku cinta padamu sayang wis duwe pacar nanging aku cek tetep sabar nang cepet buyar nek wis buyar kowe mangko tak lama aduh ya
haji, gak mleh haji, gak mleh. Kalau bos. Jambu alas kulite ijo, sing digagas wis gak duwe bojo. Ada gulane, ada semut, mumpung wis rondo dek kene tak ramon. Yen kula bisa digawe hati ora sabar luruh ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Seneng sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas warnane biru. Warnane biru Kacang merah, aku cinta padamu. Jambu alas manis rasane. Kacang merah, anteni rondone. Terima kasih. Sampun. Saya balas request dari Abah Seger, Lambangan, Sidoarjo. Jauh banget Abah nggih. Nggih niku bapake minta loro sesigar gitu Pak. Loro sesigar. Juga tadi ada yang nyambung lagi mintanya kawin kontrak. Oke, izin dulu bentar. Loro sesigar dulu. Izin Bapak Panti aplikator mboten. Naik, nggih izin dulu biar kula mboten kena klaim Mas. Nggih. Mohon Nggih, maaf, Mas. nggih. Yang Nggih. tadi Mister Mendemnya gimana? Oh itu Mbak Nah, nggih. itu khusus kanggo ibu kepala desa. Berhubung ibu nggak mau naik ya nggak saya layani dong. Awan dewe. Oh, sampean ditake lho, Bu. Pun dhisik piantune Ibu, Bapak Kepala Desa niki. Tadi dari warga sampun request tembangnya Master Mendem. Nggih. Tapi jikalau ibu kepala desa naik, gitu Harus loh. naik. Harus naik. Nggih. Biar semelap kula Ibu Kepala Desa niki sing pundi nggih, Bu nggih? Setuju nggih? Ibu, waduh aturi rek. Setelah ibu kades naik baru kita layani Master Mendemnya. Nggih. Begitunya. Hah? Oh, ngono ya, Pek. Monggo yang udah dulu. Duh. Loro sesigar. Halo Bang Budi Wijaya. Ada Nenor Fakir Laloyi. Ada Delewang Antiga. Cinta suci tak Wujud terima kasih. Ayo Neng Nur Fadila. Ayo Mas.
Terima kasih. Gini informasi. Tembang. Pripun Mas Jono? Tembang lurus sesigar iki wau terakhir. Nggih mangke pinanggih malih wonten acara bedayan serba-serbi. Serba-serbi. Nggih. Yuk monggo perform terakhir. Oke, yang request yang belum dilayani mungkin bisa dilayani di acara serba-serbi. Zin, leres Om Jono, hanya kejeda tari remo 15 menit saja. Hai Chris. Oke, yuk bago, yuk. Awas. rasa ora teka
kepaksa aku kudu ngomong antara kita memanglah jauh berbeda. Cerita cinta kita berdua anggaplah sudah impian. Selamat tinggal oh sayang, kepaksa kudu pisah. Derita cinta kita berdua anggaplah sudah impian. Selamat tinggal oh sayang, kepaksa kudu pisah. Budi Wijaya. Sak dosi. Awas le, Aryo Seto. Oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh